Nabi jannate ngendikan, "Cung, layat hulahadukum al jannata bi amalikum." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo takok yo. Wala anta ya Rasulullah, meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala anakku pun demikian. Terus Nabi neruskan illa ayyataghammadani Allahu bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat Allah. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tau tang ra nyaur tau kok tau. Duit masjid kadang tinggu. Lah ora tinggu piye misale rugen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, ka masjid ta wis kena bisa roe. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal piye? Wong ngamale niate dikene masjid, jebule dikene kowe mergo mubal. Kulo wis sering takoki pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nah pengajian tak kekno balik asal ta ora. Tak jawab selalu mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok narik itu nggotok kok. Ngene wae. Kekno wae tapi ra usah yakin halal tak haram. Engko nek ketemu pangeran wis tak jawab pasti ngono. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye Rahman Rahim ngadepi luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot. Loh iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur rifa atau insorofalil masjid. Misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur rifalil masjid. Dadi nak dhuwit kas masjid digo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi orang ulama sih rodok modern. Masjid wa masolihi termasuk yang terkait kemaslahatan masjid. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi ini rodok sekuler. Ulama sing rodok ngene iki rodok sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti nak ganggu kas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000. Kan malah ra karo-karuan. Malah tak omong wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran harus tanggung jawab. Jadi aku kedel, aku mbek pangeran piye pangeran luwe api as dibangku kowe dadi aku luwe. Ku masyhur Sofyan As-Sauri ku sampe kapundhut tuh ge guyonan ngono. Muga sing isap aku gak bapakku. Sofyan As-Sauri gurune Imam Syafi'i. Ane negone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa? As-Sauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawwan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu enggak suka hisab kebapakan? Bapakku aku salah ku jenengan. Nah, pangeran ku api ya. Aku mulai cilik sering salah itu dikei mangan. Ya bapakku kadang aku salah itu terus dikei mangan. Nah, ternyata Sufyan As-Sauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus, hal hasabah huwa binafsih amala ibadih. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri. Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi itu. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak enggak bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musa wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat kok musa wong dhaif ngono ae. Bagus lah itu ketika mana. Tapi apa kata Nabi Muhammad? Kowe nak upun roh wong sing seneng swarga ya iku. Jadi dene guyu. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fainal karim idaro azallatan yafuan. Karena wong sing lomo sing apian nek ora kesalahan iku anane kepengin nyepu. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab binafsi iku cocok. Nah, kula yo ngono. Kula kok ketemu wong pekeh perkara dhuwit go salam template mbek balik oke sopasul masak. Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka, duit samono. Jadi ngadepi pangeran itu luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku sepuro pangeran nak gampang sepuro pangeran.
Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Yo gampang betul, memang nyatanya gampang. Adinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhaku rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari kajian Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk, semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra koyo kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangannya ra koyo so, jadi cara mazhab Salafi enggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul ilhawas. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sing ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki manani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan jari Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran, ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Walitusna alan supaya digawe sira ala ini ben nyenengno mripatku. Saat aku gawe kowe tak delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, lawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula teng sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane itu nggih. Nah Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane itu nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafaz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul ilhawadis, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwa ifauqa aidihim. Paham ya? Misalnya wasama abanainaha bi aidin. Karena apa maknanya wasama aling langit banaina bangun ingsun ing sama bi aidin. Maknane aidin apa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jeboten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya. Mungkin tangan kirinya. Bukan itu maksudnya ya ora kok terus tangan kan ya ora. Maknanya orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata. Lha ngene kok gege. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok gege. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, enggak mungkin bahasa enggak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa Cikang nyambut hartane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Anak muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Ya ora.
Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh rugen, ben nyileh HP-ne ben tak gone SMS Mustofa. Nyileh apa jaluk, lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Ben nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abaqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok ape ngene, ben aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah ya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i suhton. Kadang sebab waro'i kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waro'i malah digedingi pangeran. Yo critane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Wis Sayyidina Ali dijupuk. Pangan. Kena rabuk. Iki waro'i sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi. Mergo logikane gampang ya, Fuad. Ini penting ya, tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin utawa Mustofa. Wae wong paling medhit sak donya. Bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo bojupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma ku wis kasung. Kita kudu husnudzon, nak pemilik iku wis murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kita tau mangan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to ojo sering. Ngiling-ngilingan ngilangi sombong. Mane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Umure bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditaaluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, sering ngrasa ora ditaaluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang njaluk. Itu duduk perkara nih nak njaluk ku didik, saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita ada rencong jogeman jaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Kami wae bangun pondok, wong tuamu gelem nyumbang, ya nyumbang. Semuanya di tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lha ki nyangka wong mukmin ra rido cek suudoni, rumang samu ing donya sing tumo kowe tok. Iku gak berarti ke darane wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak. Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah. Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudon wong sak donya. Jadi wong kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngomongno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhakkorot itu oleh dipangan. Kabeh ulama nek kabeh nak muhakkorot yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lare separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmene cek tak rokok iki tekek kok cek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek ora usah ngono. Sang rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ngendikane Sidina inna minal waro'i suhton. Ana waro'i sing malah digedingi pangeran. Mergo berlebih. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudon. Yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mok perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adal kecuali sandal karfil mbok andalan dak kok kotak kok mbok jupuk ta iku. Tapi nek sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana makruf sesuatu yang dikenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato ulima ridho. Jadi nak jual beli iku misale ben HP iki tak tuku 1 juta oke Gus terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik aku marung ning gone ruhe. Ya ora oleh meneh.
Kan iki gedang piro? Kali aku Gus kula tumbas. Nah, bareng ape mangan kripik. Lah kripik piro? 1000 Gus bayarne. Terus lho kan kecangkeman. Lu mestine nek cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ge jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah mbok jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya asa dianggap kayak mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tanpa sifat. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Makanya dari Fathul Mu'in wa qala ba'dhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sa'iril uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek rukin, gak usah sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wae aja. Kan iso diukur. Misalnya aku nggak bisa dalil rukin Mustafa, sepeda kan kalau ceritanya murid di gurune gak gitu. Jadi uang kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Barirah. Nabi itu kan menjadi dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Barirah. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun di dalam putri Barirah sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, "Innaha li Barirah wa hiya laha shadaqah." Ini untuk Barirah dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Barirah itu cah dalam terus kadang Ansor sakit cah dalam Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalamnya Mbak Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama Nadal sampai sekarang karena dulu yang kangelan Rekno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu lah privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya di dialah sedekah walana hadiah, serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nangeke Barirah mesti sedekah, mosok ngeke aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Iyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Barirah tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulama ridho ya gak apa-apa. Barirah ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan, misalnya Ruhin yo teh aku, bariku Ruhin yang gedeng. Sebagai apa nang jedeng suwi ra tak ubi-ubi kan yo malah lucu. Wes ubi ora rasa pamit ubi tawar apa ubi. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing. Iku goblok yo nemen-nemen. Nah kecuali dhuwit 10.000 dhuwit andalan ora oleh. Dhuwit hidup dan mati. Awakin dhuwit hidup dan ora oleh dijupuk tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Namu atau itu yajri fi sa'iril uqud. Berjalan di semua napa? Akal. Misalnya kene Pak B. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayare kadang isuk Magelang. Apa meneh nak bis gak patas, bayarno sira patas. Kenumpak kok Giwangan. Kula sering ngiriyen numpak ke Giwangan. Kok Giwangan ben Semarang. Kadang ditarik iku semeh tok Secang. Terus kowe numpak kok Yogya Secang gak sap apa nyileh apa piye detail aku takok. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh kira bayar wonge ngamuk ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sageme ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana be mu'ato ijarah. Artinya maksudnya agar numpak ya ape ubal. Kowe ya wis siap-siap bayar. Wong lah kondektor ya ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misale kowe min amalin apik kodho. Wah, bedhe Semarang tapi ora bayar. Bisa bram. Wis diawo, bisa wae. Mau wong ora usah sok warok iso zuhud. Kulo sering ketemu warok, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamune nggonku kok lugu aku ngekek lugu ke salam kok.
Terus dia mau ngombe teh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido aku. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido sing lomo ora kiai tok asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora. Mane wayat cerita jika fisairil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athar di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kulo nate tasarang dolan teng kula nate kontrak teng Kauman. Jajan iku mulai dene sanggup 50.000 rumah santu bakso 70 walhasil jajan umpapan tak 70.000 moron kos-kosan kukus do arto piro 20.000 gara-gara bakso kaya iku lah. Lah umur kok dene PD kon sane 50.000 sebuah ki. Jebule jajan umpapan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih. Bolehnya mu'athar itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Gini gitu, misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, yang kau ini akrab, dibeli saya kibus gede, wah sem, kan salah juga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan, gue ya, gue mas kamu, baru cuma gue jubah dua bojomu, kalau pas rukun, bangun, wah salah juga sih.